Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dire pitepangan kelawan Petruk katuran masyarakat kaliat jirono ing Purwonegoro Banjar negara karo ngenteni Kang Bawor Kang Garing di Kongkon Rama Semar onlonan lumampan dire ngegengeken swasana malam-malam hari ini. Tasyakur khitan anggi zikrinur arsiliu putra almarhum Bapak Bahirun Ibu Haryati kaliat jir Purwonegoro. Nggih, muga-muga wilujeng selamat berkesedaya intine nang alam dunya ya donga dina sing waras, bahagia, selamat dunya akhirat. Dianggi sing sehat, tambah pinter, mempeng sekolahe, pinter ngajine, taat karo pangerane, dadi anak ingkang saged nyuwargakna wong tua, swarga dunya lan swarga akhirat. Amin. Ki lumebar masyarakat kaliat jir Purwonegoro. Kumangga sing berkah donga dinonga. Ija-ija kadange bayam kadang bayam cecel ke aku dikancani kanggo ngregengna suasana masyarakat kaliat jir mangga mas. Hop iya ipa hop yo opro Petruk ya. Saya nambah bangun dasar kayu lancip.
Priwe wong kon ngancani. Alam golet wayangan liyane. Iku ya. Iya, ya nek ana iku ya. Tong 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 tong. Wis. Ndong tang dong tin dong deng dong nang dong ding nang nang tong nang nang di
terakhir melas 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 dong tung dong tung dong tung dong tung melas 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 teng tong teng tong dong teng dong teng melas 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 teng tong tung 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 gendang tung tak tak gendang tak melas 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 melas. Ora papa tutuh genah tekan esuk kaya kowe dangtung-dangtung tok. Ala ora papa sing penting bayaran. Apa dibayar? Non? Dapat dibayar. Lho, nggih, jane nyong anu kae. Ya sportif to. Oh, mengko dingin. Nyong iki wayangan. Nggih. Sore nyong dikabari. Nggih. Sore mau mulane nyong iki ngomong gareng andhep bintang tamu. Nun sewu. Kula niki bingung. Bing. Apa jenengan kon munggah apa ora? Perkara jenengan bahas bayaran nanti dulu. Soale kaya kiye. Kaya kiye rembugane rong minggu kepungkur. Kaya jamane nang Cilacap. Nggih, leres. Nyong kan ngomong karo sampean. Nggih. Mas Gareng. Ya? Nggih. Mas Gareng. Nggih. Tanggal 16 kosong apa ora? Loh, nggih kula kosong lah wong. Pripun sih? Lah kula kan matur karo sampean wong nyongkop temu jenengan wingi nang panggungan wingi kae. Lah iki kan kula kan ngabari karo sampean Mas Gareng tanggal 16 jenengan kosong apa? Lho yo nggih kosong mulane kula terus. Lah iya kan. Kosong jenengan kan? Nggih kosong. Mbok jenengan kosong ngesuk nyong wayangan. Nggih kan tanggal bener mbok tanggal 16 nyong wayangan nang kali ajir teng Purwonegoro mriki. Purwonegoro. Teng daleme Bu Haryati nyong ngabari. Nek jenengan kosong, nggih. Kula niki arep mayang. Leres. Tanggal 16. Mbok jenengan kosong, kula niki arep wayangan. Ah, nggih, pancen ngaten jenengan. Tidak ada kalimat gareng ngesuk melu ya, kula mung ngabari. Cermati rek kalimat. Mbok menawa Mas Gareng seneng karo wayang arep nonton. Lah sampeyan danten kareng urusane sapa? Oke, yang ngono diurus. Niki kados ngaten. Kepriwe? Ini harus diluruskan, harus diklarifikasi. Lah kula tanggal wingi sing rong minggu kepungkur sing kaya. Yang nggih kan jenengan matur. Matur kali jenengan ngono. Kula lagi jagung aja patut omong reng tanggal 16 jenengan kosong. Iya. Kula semaur kosong. Kula ngesuk wayangan nang kali ajir. Lah nggih leres. Kula ngesuk wayangan teng kali ajir. Kula takon kula takon jenengan jawaban bener. Nggih. Jenengan jawabannya apa? Kula kan kosong. Kosong. Nggih. Kula niki arep wayangan nang kali ajir. Kula niki mung ngabari mung jenengan arep nonton. Lah sampean tantan kareng ngurusane sapa? Gareng sapa sing ngurus? Teneng mikir ngrebuk tentang bayaran. Lho. Ya yang melu sapa ya? Ya. Jajal arep melu sapa? Gratisan dengkule jarang. Kepriwe? Ke dalangnya sudah mulai ora sportif. Kepriwe maksudnya? Lah iya ora sportif kepriwe. Lah sing ngandani. Duh. Ngandani dagelan, otomatis lah nyong macak ya macak gareng. Sampean niku dalang, takon tanggal kosong boten kula nggih kosong tanggal 16 nggih kula catet lan njang kula badhe wayahe. Kula matur karo Bu Haryati. Bu Haryati apa jenengan ngomongi gareng? Ora kok Mas, ya niku boten kok Mas. Lah saestu nopo lah? Saestu kula ya kaget. Lah. Lha kese gareng melu sapa? Wong tanggal 16 ku ngabari, mbok menawa nek sampean seneng wayang arep nonton hiling-hiling maring kali ajir. Malah jenengan danten gareng buap Haryati ya ora perintah, nyong ya ora ngongkon mu ngabari malah jenengan danten gareng sapa urusane sapa? Har lah har, yang har bola. Dadi ki ora oh udu maksudnya ke ngandani nyong kon manggareng ya orang kur ngabari mau nyong ngarem dalang or apa na perintah kata-kata ngesung maka jari ngurono buk jere sapar penonton iya pun ngabari dok ngesung nyong pentas aja ini gudok coba geh dan jenang kan gudang garing nganggu apa nganggu garing kaya niku maksudnya sapa jeng perintah boten apa-apa ora papa garing nang kene ora dibayar nang jalan ora papa. Apa sih? Ora kesut temenan. Mung emosi. Alah.
Oke, wong kene ki dermawan, dermawan. Buktine. Aja kuwatir nyong ora dibayar nang dalange ora papa. Ora ya, ora apa-apa. Wis kadung corang-coreng. Wis ora denger ngisi niki. Heeh. Imam. Aku nyelang ember. Nggo ngapa ember? Lah iya nggo narik mengana. Sumbangan, sumbangan maksudnya 5,000-an itu rampung ya, lumayan mubeng ya. Bayarannya dalangnya karo gareng itu gak kayak gareng jelas. Aduh, Jan. Yeah, ya wis ora apa-apa nyatane sik kadung munggah ya yang berbicara. Nah, kados ngaten dadi gawe bombong rombongan. Lah kaya kowe pe dadak meledak. Bojoku tuli wis maras nang umah Mas lah. Wah, bocah wong. Oh, deg-degan ora lumrah kepriwe kae. Sampeyan ya duwe bojo. Sinten? Ya duwe lah. Bojone ya wong. Udu kodok. Bojo ya wong. Aduh. Oh. Bojoku wah paling jos markojos. Lha ya bojoku senajan ibarate bojo gareng ning ya pinter golek duit. Oh. Bojoku pintere maksude. Lha ya pinter banget tuh golek duit. Lha nyung telat duit nang ndi? Bae konangan nang ngisor kasur, ngisor bantal, nang sak jas pe konangan. Heeh. Jadi pinter golek nang katok-katok ya, celana kena ya, kabeh ya. Pinter golek duit, Mbok. Lah iya wong jaman siki kadang-kadang mbok dodolane online kae. Online. Nun? Online. Ya kuwi sing anu nang HP kae ya, lah. Ya online. Bocokku ya melu bae. Dodol apa? Oh, kanca-kancane pirang-pirang kaya penyanyi-penyanyi kan pada wawuh kaya gue. Lah artis-artis pada wawu dodolan dodol bojoku melu pe dodolan dilalah dodolane dodolan daster. Wo. Dodolan daster online iya. Kan nang HP maksudnya. Oh, tapi bojoku kan pinter. Pintere. Lho paling-paling ki bocah liya-liyane pada sedina payu siji pe kur 150. Oh. Bojoku sedina bisa payu ping 3. Daster siji regane 300. Payu telu. Oh iya, batire sih paling kur 50.000. Dan nek bojomu? Bojoku 300. Bisane. Siji wae. Bisane. Mbok larang banget. Ya nulak, ya bisane kuwi apa anu trik pemasaran pinter? Ora kaya kuwe. Apa anu di kepriwe diobral ngantek kepriwe? Lha kuwe uli atul karo jeroane daster. Murah temen lah. Ya payu aja gue. Lo ya payu lo. Saya ya bangga punya bojo pinter dagang. Dan bangga sampai ya. Lo ya bangga bang bojone payu ya bangga lah. Suami macam apa? Kamu nanya. Ya. Apa? Lah ya kamu nanya. Lah iya. Ya iya. Lah iya ya bangga. Alhamdulillah wonten dalemipun Ibu Haryati. Haryati ingkang kaleres dalu menika kagungan hajat Walimatul Khitan. Sampeyan ya wis khitan kowe? Nun? Wis sunat sampeyan. Oh. Nuwun sewu Mas. Nggih. Kula dumugi semriki kawit khitan niku dereng ngertos wujude nggen kula. Maksude? Lho kan nek lagi mandi kan. Lah niku kula sampe seniki tesi trauma tur wedi. Tegese wedi marta. Lah niki wonten critane. Lek priwe? Kula kan wong sunat jaman gemiyen mboten kados seniki. Iya, siki wis modern. Oh ya siki wis modern, wong siki arep model apa pe wong arep digawe gambar naga ya tejeng, arep digawe manuk beri ya bisa. Apa? Lah ya gawe maring Jepara kana. Dokter-dokter Jepara kan. Janek jaman-jaman nyong lah jamane kula kan niku lah wong sunatan mawon dasare kula niku tiang boten gadah. Oh, iya. Dados kula niku dititipaken sunatan masal. Nggih Mas, kula sunatan masal nggih seneng wong angsal kupluk, angsal klambi koko, nggih angsal sarung, nggih angsal sangu ya. Sangu barang. Nggih. Lah niku dilala waktu semanten niku jumlahe kali dosa 20 kula urutan nomor 15. Oh. Lah diundangi kabeh nang kono ana. Sapa bae? Karsono. Wo. Lison. Ala. Maman iku ya dilalah tekan nomor 20 gareng. Lah nyung mlebu wong jaman gemien tuli sepitke ora nang kamar. Mung ditutupi tok karo klambu kaya piye. Lah ya urut-urutan maring ana nang dhuwur meja nyung mlebu kamar kone mantene reng munggah meja. Lah nyung munggah meja dudari katoke tek udari Mas.
patoke nyung teku dari wis turun. Nah, nyung turun kene mantrine. Iya. Wis meneng bae, aja obah, aja wegi. Lah nyung ya sempet takon sakit mboten Pak Dokter, Pak Mantri? Ora-ora lara mulane meneng bae. Ya merem, kula nggih merem. Lah siap-siap. Lah begitu nyung wis wudak kaya kuwe, kamar sebelah ke tulung-tulung Mas. Tulung-tulungnya beker-beker ya nyong orang ngerti apa kelaran apa wedi nyong orang ngerti mantri nih ngomong reng kowe tak tinggal aku maring kamar sebelah kayak kamar sebelah lagi tulung-tulung wano keling-lingan kelambu lamung keling-lingan kelambu langgeh tapi kowe jawab ki kene baik ya lo mantri nih lunga nyong nunggoni nengkono lah kamar sebelah besi tulung-tulung lah nyong krungu ngos kayak kowe apa gue? Basur. Oh. Anak basur neng kono terus munggah maring mejaku. Kono ya meneng bae. Nyong ya bong kone dokter kon meneng bae ya nyong meneng bae. Lan dilala basure kowe temingkring jan pas banget. Nang neng lato-lato. Lah basure wong anu basur. Iya. Lah kowe nyosori apa sing ora? Oh, basur kan panganane bangsane cacing kok. Lha iya bangsane cacing, kowe tuli basur. Berarti gunmu gedene secacing. Ya ora masuk. Ya gedhe gunku lah. Oh. Lha iya, apa ya? Ora lah. Masa kok. Wah, lingom apa? Iya. Ya. Ayu-ayu kok ngatak banget. Kepengin ngerti jajal. Alah, kepengin lato-lato. Kepengin lato-lato. Ya iya. Tapi jangan khawatir wong siki antara perempuan dan laki-laki, dewasa, anak-anak, tua muda sing padha ora teles lato-lato ki gampang. Oh, siki nyong sebenarnya ora bisa. Ora teyeng gua padha Mas karo nyong ora nyong belajaran dela-dela lo kena sampluk-sampluk. Mulane siki sore sa bingung. Kepriwe? Mas pokoknya angger sing lanang ya cukup aja gitu. Ya. Angger sing wadon ya lato-lato kayak gitu. Wow. Wis padan duwe lato-lato mbok. Iya. Lah nutugaken Mas. Ya. Basure kowe nyosori Mas. Lah nyong wong ana disosori mandan kerasa keri kayak kowe laras si ora keri Mas. Iya. Larane si ora Mas. Kerine. Lah nyong ya matane tak buka tuk sending kejap kejip kowe. Lah ki basur kok salah suwe kayung bilaini banget. Basure ngose gede banget. Mos. Lah nggone nyong kok dilag-lag Mas. Are urung disepiti kowe. Lah nggone nyong ke dilag-lag kaya kiye Mas. Lah nyong ya aduh nyong piun. Lah nyong dipeseni kone mantrine kon meneng bae ya nyong meneng bae. Iya. Bek non, lah kowe mikir tuli ngomong laras ya ora Mas kerine. Ya. Bareng kaya kowe mantrine teka, basure digusah. Terus, lah ya begitu basure digusah, basure lunga, mantrine ngomong siap ya reng. Ya. Nggih. Lah begitu ngomong siap, lah kok kene lampune mati bet. Arep disepiti lampune mati. Ning ora suwe Mas rong menit kok terus murup. Lah begitu murup nyanyung ya ngomong oke ya arep disepiti mbok. Lah kok mantrine wis reng. Jere nyung wis disepiti, lah nyong kon sarungan. Anu urung kecekel dokter. Lah kowe kena nyung ya ora ngerti wong kena siap ya reng ya terus lampune mati, begitu lampune murup kok terus nyung jere wis reng kon sarungan. Ya kon sarungan nyong kon metu, ya nyung kowe diwe sangu diwe duit di anu kowe. Iya. Lah nyung ya karo mikir ujarku nyung urung krasa disepiti dening kon wis ya iya. Kowe. Terus lah, bareng mengana mbok padha wah anggere suka-suk jam 9 esuk padha baris nang ril sepur. Terus padha di kowe bocah-bocah sing bareng nyong kowe ditempel-tempel nang maring ril sepur. Jere ya ini fakta maksudnya ini bukan saru lho nggih Mas nggih. Maksudnya ge anu bener men jere cara wong ganuke men aja gendelen. Ditempel nang maring apa? Ril sepur kan panas Mas jam 10 esuk panas banget. Nang ngaporan nalpot nun yang ngernalpot yang kok blidur lah
mencepet melepuh. Yo. Maksudnya ditempel enak ndak sing ngomong. Kene reng, nang apa sih? Enak-enak gatel kayak gua. Begitu kayak gue nyung ya wis apurung reng, wis apa enak-enak gatel padahal nyung urung nganti seprene ge nyung asih bingung. Apa nyung wis disepiti apa urung? Apa aja-aja kian lebihan basur. Ya. Lebihan basur. Ya kayak klebet ya. Kayak bendera. Nyong bating surwidi lho. War ndeleng. Yo. Ih, nyong be ora kepengin ndeleng kok ora kepengin ndeleng. Ndeleng. Ajalah. Aja. Wah, jan alhamdulillah sindene Mas Ulin luar biasa. Guys sing mengene guys ya SMP. Kene ge. Kene ya SMP. Siji loro, siji loro telu SMP. Ge siji loro telu Pak. Ya SMP kabeh. Iya. Sing kene SMP-ne kepri wae? No, ya SMP-ne ge sampun meh pacaran. Iya. Sing SMP kene ge sampun manak pindho. Iya. Terus gel-gel lison sing ngomong tuh. Jarek ge sing loro SMP juga. Hah? Sampun mah medodong. Kalison sing ngomong. Miki kae bocah. Lison tanggung jawab son. Ya. Ya lunga lison. Jarek ge sing loro kae sampun mah medodong. Wah. Oh, kae bocah lison. Nun. Nyong kan talang atur. Oh. Menyampaikan. Yalah. Hmm? Gimana ini? Biyungnya lucu. Lato-lato. Oh. Tok, kajel tok. Iya. Yeah. Nggih, mbok pilih wonten. Nggih dikenalkan Rin. Nggih. Alhamdulillah nyong rapal mari sinden jajal sama Pak. Sinden nggih. Mingkang mriki. Iya. Kisah bagian kurang sing niki kamutane jan mung ngandeng-ngandenge tok jan. Nggih. Orang ngerti kan? Mike, Mbak, duh, yang apa Mike cekel? Ya, gue andung-andungnya gue. Tang pundi, andang-andungnya tang pundi. Kepriwe? Tang pundi, andang-andungnya tang pundi. Orang kerungu? Tang pundi. Tukan modus. Dalangnya iri. Iri, tiba-tiba nyekel anu wadon anu limbu karo canggih. Itulah kerugianmu. Apa sih? Lah kowe sing sinden ya kowe sing bayar. Terus sinden kowe sing ngomongi. Terus lah ngapa kowe terima ngadepi gedebukan karo kulit garing? Wong gaweane. Nut, gaweane. Gaweane. Ning ya anggere kira-kira lagi nyong anu rusak melu-melu. Ya. Ya wonten iri yo. Nah, iri yo. Wah, ya mbok. Ya iya, Pak. Bayar dong. Hei, bayar. Ya. Oke. Sabar, Ndru. Saking mriki monggo memperkenalkan diri. Mananya nama? Namanya. Ya, itu. Yendere tepang nami kula Yeniar Fitriana. Hah? Yeniar Fitriana. Parmin. Panggilane Yeye. Yeye. Oh, Yeye. Yeni. Nasi sekolah. Kuliah. Iya, nang ndi? Kuliah Jogja. Wah, di mana? Yogyakarta. Yogyakarta. Jurusan Yogyakarta UNY. Oh. Hah? UNY. N apa M? N. N negeri. Negeri. Jurusan apa, Nduk? Seni musik. Oh, seni musik. Berarti lato-lato ya. Ya. Taruh-taruh sih. Berarti nanti kalau sudah lulus jadi guru seni musik. Guru. Wah, aku mau dong diajarin seni musik. Wow. Ajarin apa? Ya? Lato-lato. Ya. Kalau bermusik ya. Kan mesti identik dengan menyanyi. Menyanyi. Ya. Nah, ya itu saya kepengen nanti kalau bermusik menyanyi kan membutuhkan napas yang panjang. Terus saya kepengen dibuatkan napas yang panjang. Pripun iku? Ya. Buatan dibuatkan napas panjang. Oh, napas buatan. Ya, napas buatan. Begitu. Maukah? Mau. Oh. Mau. Aro basur bae basur napase ngos-ngos-ngos. Nggih, ye ye. Matur suwun. Saking pundi mangkene iki? Wangun. Oh, wangun. Wangun kok ana bocah kaya kiye ya. Nang apa sih? Ora kawit gemien ketemu nyong. Oh. Angger gemien ketemu dadi riri tok kowe. Yalah. Ye ye. Jejereh.
Sinten? Gula napa? Lah. Uduk ae sampean aku wedup. Oh, malah lengup. Iya kok pela. Iya. Siki. Hah? Siki. Ki ngaseng gelut ki. Siki lah. Yalah. Ki lagi ditonton lho. Nami kula Dewi. Dewi. Oh, asline saking pundi? Saking Jatinawang. Dasi kuliah napa sekolah napa pun bojo napa dereng? Sampun manak. Apa ya? Kelalen. Astagfirullah. Astagfirullah. Kepriwe? Karo anune dhewek kok kelalen. Anune dhewek. Lah. Astagfirullah. Sampun lulus. Lulus. Lulus sekolah. Oh, lulus sekolah. Iya, sing ngarep-ngarepi bojo rek. Oh, iya. Ngarep-ngarepi. Arep bojo? Iya, delamane. Berarti sudah pacar? Wuh. Sampun. Wes nang omah tapi nang kene ora. Sebelah lah, sebelah. Yo skip spasi. Iya. Sawang neh, ge bunder. Sinten? Kamu nanya. Iya. Nu. Matane ana belinge. Iyalah. Sopo iki? Iya, nama baru apa nama lama? Ya, kalau nama baru, nama baru. Nama baru belum buat. Hah? Belum buat. Nama baru belum dibuat. Belum. Yang lama. Yang lama lupa. Yang lama sudah bodol. Yang lama sudah lupa. Yang baru belum buat, yang lama lupa. Bocah apa sih kiraan ini? Telabung Basur. Iya. Basurnya siapa? Namanya Ma. Tantri Mas Gareng. Tantri. Terus masih sekolah? Enggak. Oh, meh bojogo. Oh, meh bojo. Iya. Ya, enggak. Oh, cecere. Sikus. Kepriwe gereng. Ki jereng niki kalusen, sing dhewe alus, santri aman tenan cecere ge priwe. Sikus. Gua jolodok ladak lah. Pala main wong wedon ladak kok. Ladak api. Ini begini paku, kalau punya mantu kayak gini wah ngisin-ngisin abang. Kenapa? Lah siki malah seumpamane bojo malam pertama. Terus? Kok masuk ke wong begitu mlebu kamar, metu sukang kamar, wah langsung enak tenang. Ya mbok malah main. Main kepriwe yuk. Krungu kabeh. Ya kan beda. Beda tempat tetap beda. Iya. Beda apa? Ya beda geli wawancara maksudnya. Oh, bukan beda rasa bukan. Nggih, apa maning? Mereng-mereng apa kok? Mereng-mereng apa kok? Hah? Apa? Maksudnya mak gue men jelas. Namanya tadi Mbak Sikus. Oh, nggih. Nggih, Kus. Dalem. Nah, ya kan halus kayak gue kepenak lho. Mbok iya. Jare sapa kan ana duda apa. Wis duwe lah. Oh, wis duwe duda? Iya. Oh, duda. Bujang sing urung duwe. Nggih. Bujang urung duwe. Iya, bujang sing urung duwe bojo iku ya. Masih kuliah sekolah kah? S2. S apa gue? S2. SD SMP tok. S2 lah, wong nyong S1 baby pilek. S2. Tulis serika sing mileki mbok. Dekat duwe S reng. Lah iya S1 baby. Jare S mu pilek ki reng. Ya. Ojan. Ya. Lebihan basur. Sing lebihan basur. Ki boceng kok ae balik kemutan basur kowe lho, lebihan basur. Jan. Terus apa ya takone miki ya? Apa mani? Rumahnya. Tidak dibawa. Kayak keong bayang gak wani umah. Iya kayak keong gak wani umah. Maksudnya itu genoeh lho, genoeh. Genoeh siapa? Panggonane. Panggonane ya nang kene ki Aki. Aki mapan lagi nang dhuwur panggung. Nah. Sindene sebule stres-stres kabeh kene. Maksudnya alamat. Alamat. Ya. Alamatnya siapa nyong? Iya. Nyong? Kowe jos. Iya. Berarti sing siki? Sing siki? Nah apa? Iya sing siki. Sing siki. Oh iya. Arep dolan apa keprima apa arep ngejob? Jujuki basur. Ya kowe kenalan jujuki basur lah. Iya.
Saking Nusa Wangkal, Saking Nusa Wangkal. Mbok jere sapa ngesuk piyaying kene ana dolan Nusa Wangkal. Nusa Wangkal ngendi dingin no? Nusa Wangkale pundi? Nusa Wungu. Oh, Nusa Wungu. Korea. Kroyang Etan. Oh. Nggih. Kroyang Etan. Kroya. Iya, Kroya. Nggih. Aja, sebenarnya aja takon-takon baik. Nah, ya soro pertakon maning lah. Wadah nyobai wadah. Wadah. Bocah kok kayak gue. Kayak sebelah kayaknya halus, Sinten. Ya. Ya. Mama sekarang. Ya. Ngapa reng? Kepri mereng. Gimana Mama? Aku melu lemas. Alah. Ya, namanya. Nama saya. Ya. Jesiana Putri. Jesiana Putri. Yeah. Saking pundi asalipun? Dari Kesugihan. Oh, Kesugihan. Tesi sekolah single nopo anu udah punya bojo? Udah punya bojo ngene. No? Satu-satu tanyanya. Yep. Sekolah? Sekolah sudah lulus. Single? Boten. Enggak. Masih single? Tidak. Oh, tidak. Ana mertuane yo. Ana satpam e. Ya. Wes di bojo. Sampo. Lu jol kutuk sawang nang kana masih ku, malah sresida sebleng. Yo. Sresida. Takon maning lah. Nen? Takon maning ya. Ya. Maning lho. Lah hey. Maning ya takon. Takon maning. Lah kok gari cinta. Galah. Sebleh apa ya. Juragan gandul. Juragan apa? Gandul. Habis ngerti iki lah. Iya. Juragan gandul. Wis lah ya. Sapi. Sapi. Ngejos. Ngejos. Jenami nama Bedus, nama. Enduk, ya. Basur. Loh, Basur. Namanya. Mananya? Iya. Wati. Wati. Saking Srowot. Srowot. Ngerti Srowot apa ora, Reng? Mbuh. Srowot ora ngerti. Ora ngerti. Gaul ya Reng. Lah wong wingi kanggo nang ana benyong ora disengi ya nyong ora ngerti srobot. Anu udan nang gunung dadi ora disengi melas. Keplarak-plarak nyong tuli melas karo kono. Anu melas. Nek jalane apik tak sengi, dalane mandan kurang ampek melas karo kono. Lah ya ora kaya tanggo ganjel-ganjel melas mas lah. Nyulane nyong ora ngerti srowot, ngesuk angger nang srowot maning nyong sengi. Iya iki. Ngerti srowot. Ngesuk sange nang dong ya. Sange kaya mancing ya. Sebelahipun. Nggih. Ki ngati-ati rek, ngati-ati rek. Ngati-ati. Nyong pe ora ndeleng nak kok. Nang apa sih? Lha arep urung ditakoni sing kek. Wah. Kaya arep gadag. Nggih. Teneng ala tombene ya kerep gadag. Dijam pernah sinten? Nami. Bulan apa? Nggih. Apa pengen kenalan karo iki? Lho nggih kepengin lah. Oh ya kepengin bojo. Lah. Wis ngerti ya sing ngerti kenalan. Ngerti takon lah jekon. Lah jabis lah cetakon. Ya tok-tok lah. Beh nyong takone negara. Maksudnya ngenalaken saya kan pura-pura enggak tahu siapa namamu, yeah. Bojo Mira. Lah. Kamu namanya siapa? Wong anu wis ngerti takon baik. Oh Bojo Mira nggih. Keton goblok. Iya. Ngerti reng keton apa? Globo. Iya, keton ngerti goblok dikawandi. Ngerti goblok melu-melu. Iya ngerti goblok dikawani. Ana ora ora disengi ben-ben melu e kowe. Iya. Sing gawe sapa? Sing gawe ya dalange. Berarti nyong. Berarti dalange. Apa? Bae kan. Mbok ora dibayar maneh. Iyalah. Jejere iki. Terakhir. Anu ke kayak kayak artis Vena Melinda. Iyalah. Ora usah takon karo si Dan arep medodong. Ih, jengkel. Ih, marah. Bresek. Astagfirullah. Ih, marah. Ge, sinden itu enggak boleh marah-marah. Alah. Oh, di tetangga saya ya anu ada sinden mah, ada sinden marah-marah bali. Ih, bali kamu ya. Yang arep paring ndi? Bali ya jangkawani berkat. Bali-bali mana? Oh. San, tanggung jawab. Ke SMP mulu tuh SMP ku. Yeah. Lison, bukan lison kebu. Oh pancen bocah anggar ora genah. Lison pancen dadi bocah ora genah ya Bu ya. Oh anggo kok mae bae. Oh belis.
pancen bocahku kaya kae. Oh, pancen kudu nang rupane kurang didikan pancen setan. Ya Bu ya, wajah kae kuwe son. Oh, ketrek. Oh, ngana. Ndak apa miki ngene. Jeneng gelem. Son, wis saya marahin itu. Waduh. Kan? Iya jarna bae terus saya mati dapak yo. Aja aja kesu. Ora kan mboten pareng nggih. Nangkinang kinang kitung. Tanggu tang tanggu nang ting tang jos. Jos rajan. Cantiknya. Cantiknya. Dalange melu ngudang. Nen, astagfirullah ngadek. Cemplung. Ora cemplung. Gane. Gane kan literane melu gedhe. Ah. Diwekna kabeh kowe. Ah, nggih. Alah. Ya. Peluk, peluk Mas Gareng, peluk. Nggih. Kula kepengin Gareng jebul ora mung nglawak tok tapi juga pinter nembang. Sampeyan tok kacungi jempol. Mboten kados ngaten, Den. Ya multi talenta sampeyan kuwe. Lagune napa niki, Den? Dibawani Rin. Apa iki ya? Dulu bawanya itu saya lupa. Aduh, yang seneng sangat kuwi Mas Gareng. Mboten nggih. Apa ya namanya? Gimana mangke dawuhipun wonten tembang kangen nggih. Sah. Nggih. Sapa sing dipiji? Lah kula nggih ye-ye lah. Ngene sing nom ding. Sing sing anyar lho. Sing sing gres. Nanone nanone. Iya. Hangen ngaten nggih. Iya. Hangen nangen kemah. Kene lho, nduk. Sing alus. Iya. Belum dap tak dang tong eo dia jeng wong ayu, ayu mutini besedeng tak pondong eling keratone pun kakang nduk koin jaluk opo ta sembadan koin nyuwun opo ta sembadan waton kowe gelem sesandingan katresnan kelawan pun kakang opo kowe kerso dadi garwaku minangka sigaraning nyawa cayu kerso Mas Gary ngerti nono nek rojo-rojo liyo panganane pizza panganane burger kie Raden Gareng panganane suket. Lha kok suket to ngono piye to Mas? Ngertenono senajan to pun kakang raine ora pokro paribasan, ning ngertenono perkara bondo dunya ora kurang. Perkara wedang-wedang ora kurang delengen raja-raja liya sing nglamar kowe apa banyune? Apa inumane? Sprit? Fanta? Ge aku paceran. Lah, piye to? Kok pacaran to Mas Pi? Sing mandan main bus lah. Ya wis. Mbatire Sprit Fanta gone pacaran. Raja-raja liya ora aja kaget nduk, raja liya tumbakane apa? Kereta kencana, turangga jaran sing maneka warna, ge. Bandrosan. Lah kok bandrosan to piye? Iya, dong akna. Ya ora. Mulondo ayo kelawan pun kakak. Ya ha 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 ha. Ya ha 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 ha. Iya. Ha. Sampun Mas, sampun sampun. Sampun. Piye piye piye? Napa sing dirasa? Piye to Mas? Kene ngene tak nyong ngene ngene tak. Ya iri ya. Dalange iri. Ora. Oh. Ah, ya.
main ya ketoprakanku ya. Besok gawe garap. Iya. Banyu Paceran ini. Banyu Paceran. Bandosan. Bandosan. Ya. Mangga pun tindingaken sepinten. Nah, talene ya Mbah Til. Hangen-angen kumemang kekasih ngati semanuto marah pun kakak ya. Oh, karo garing ora pantas mata saya karo nyong ora ambruk nih, buatan ambruk buatan ora pantas buatan ambruk buatan. Tanggunganku nengke hangrantun pas banget. Nah ya pas pas napa nih tapi kan ora sesek mulane yo ora sesek to jampe salah aman apa buatan ini? Nur? Aman apa buatan? Salah suwe kok anak sing anget, anak sing anyes. Napa nih? Nur? Napa nih? Dengkule nyong. Napa nggih ndeleng lah. Anak sing anyes, anak sing anget. Wis lah. Wis lah. Wis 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 wis. Napa buatan iku? Nur? Deklang apa buatan? Aman. Duh. Jeneng telus. Oh. Kelatolatune pecah kowe mbok. Harus dinggo masuk malam. Galayo. Ala. Galayo. Galayong galayongan nandang bronto. Sarane pun radical Mas. Monggo Mas Maman dawahakenipun wonten tembangkan. Oh, yeah.
Nggih, matur suwun Mbak Yeye. Semangga. Lagunipun mangkene iki wonten tembang kangen ingkang sampun dipun aturaken. Nggih, mugi-mugi ndadosaken syukur nang penggalih. Yeah. Oke, katuran kagem temanten sunat Mas Anggi. Iya. Nggih, mugi-mugi kemawon samangke ndadosaken lare ingkang saleh. Amin. Lare ingkang migunani tumrapipun agama bangsa lan negara. Amin. Ugi mituhu dumateng tiang sepah. Ah, saged domi. Salam-salam rene ingkang sami streaming wonten Mbak Meli Epas Unpas Mbak Zari Lestari Singapura. Nggih, streaming nggih. Yanti Bumen sahabat tulik teng pundi kemawon lagune runtah lali janjine gelo kesucian hati. Masa Krivalak Malaysia nggih. Kegi pondutan Kang Sarman di Bandung modal lagu Jarom Jarom. Salamipun kagem Mas Miskam lan sedulur pawaka Bandung Genta Sintra Mas luar biasa. Yeah. Ya. Niku ki saking penikel Kampung Laut Mas Punti Fayas lagune Padang Bulan kalian pepeling bau sampun matur nuwun. Nggih, pepelingipun sampun. Bagus. Ya. Yeah. Aku dikancani, Nduk, kaya ngopo? Yo bancet. Cangkurang. Mas Kareng. Inggih, kula menika jan nembe sepindah lho Li Kareng. Apa nek derek niku Mas Petruk. Oh. Nembe niki makanya dari itu lu tunjukkan. Nah, panek apa nek? Ya kemampuanmu. Lho ya izin lah. Kowe jenenge pamer. Pamer ora tenan. Dadi wong kowe aja pamer. Maksudnya bukan begitu. Kepriwe? Bareng kok ya. Apa sih Gus? Kayak bakul some bae. Sambatan. Priwe? Yo. Ya. Kepriwe? Maksudnya lho. Ngapa kok? Ayong mandan gemeter. Aduh, maksudnya begini, kan baru pertama ikut Mas Ulin. Jadi maksudnya tunjukkan kemampuanmu itu bukan yang masalah hal pamer. Tapi ya masalah kemampuan itu sesuai dengan bidangmu. Lah ya, siki kok nyindir ya tunjukkan kemampuanmu dalam nyinden. Contone. Lah ya kayak gitu, ya, sekarang kamu terus pinter nyanyi, ya tunjukkanlah kamu dengan bernyanyinya, suaramu begitu loh. Terus. Maksud saya bukan masalah pamer yang oke lho aku ayu ki aku lho duwe ini itu lho aku ya ayu apa ndarani ora ayu ya maksudnya begitu kalau dipamerkan nuwun sewu pagulan iki cantik ayu itu baru namanya pamer. Iya ora kena ya Reng. Yo mboten gagah banget kok garing kon nyong kon garing kon menika wonten dawuh menapa Mas Petru niki wonten pamundutan jarum-jarum bagus katara kepe ya son masa goreng dan ganteng banget tiok dialem orang seneng dialek-elek jengkel karepe kepriwe Rika aja kejip-kejip kok kejip-kejip kayak lu mangling apa aja kok ya son manglingi ya son iya iya kejarek kone lison kon digawat terus jeng iya rekomendasi nih ya masuk rekomen lah iya masuk itu sudah saya tukin loh iya udah bujang boh aja kelalen apa bonusnya yang pola tenang lato-lato boh lato-lato lato-latonya pura babok pada abang ya neng jeruk ya enggak kan sudah diamplas oh iya halus halus iya mangga boh niki kenapa niki bancus jarum nggih, menika saking Kang Sarman wonten ing Tlatah Bandung. Menika saking Tlatah Bandung pawaka ingkang sami streaming. Ngaturaken wilujeng dalu menjelang enjing. Nggih, saking pawaka nggih kala wingi bar wayangan ngundang nyong ora sida. Ya. Nang apa re? Ora apa-apa mboten apa-apa wong. Wong durung rejekine. Betul, ora taun siki ya moga-moga nika panjang umur taun ngarep. Nggih. Ora taun siki ya moga-moga taun wingi ya gue. Priwe truk
Lah iya, orang tahun sih kayak moga-moga tahun wingi. Iya. Uki menika wonten Mbah Satiran Raskang nggih Uki wonten streaming. Uki wonten Pak Nas Manto bareng nggih. Oh nggih, streaming. Nggih. Alhamdulillah. Saking Bararawa Bendungan. Mas Yayo. Mas Topo. Kang Didi. Yo. Mangga lagune Jarum Jarum. Sarengan sekali Wijaya. Jarum,
Mas Petruk monggo. Matur nuwun, bagus. Suwun. Matur sembah nuwun. Pamundutan saking Cekelan Pawaka. Nggih. Bandung. Kasar banget aneh. Obot. Ya wong anu dinan-dinan jaring ya kasar. Masa artis tukang jaring yang ngisin-ngisin. Ya bukan masalah ngisin-ngisin. Mbok koe anger duwe gatelan yang ngeneh. Apa? Teku sape nganggo kapalku. Nah iya, jari tangannya kasap, kena gue kukur-kukur. Enggih, makin ini saking Genta Sentra Mas Bandung. Pamudutan wonten jarum-jarum sampun dipun pinangkani. Siap. Napa malih den iki? Bugak soko Bonang Gambang. Oh, Gambang. Kali-kali yo. Nggih. Mbah, mangga. Batu Raden. Batu Raden. Mbah, Mbah Dewi, Mbah Tan, Mbah Gus, Mbah Cis, Jesi. Oke, bawa hati. Gua tua-tua. Gua tua-tua. Pancen. Iya. Astaga. Gua tua-tua rusak. Mangga. Saran gimana? Oke. Yo, antarane Mbak. Ye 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 ye. Kalian Mbak Dewi, Mbak. Sapa kuwi? Mbak Tantri kali Mbak. Cus. Cus. Ye ye. Katuran sumangga. Nggih. Yo, Gambang saka lirik. Konco Waranggono Mas Gareng lepat kula pangapunten lan sedaya para konco Waranggono para wiro pradonga pangrawit
lan nggih keluarga besar Sohibul Bait ingkang tansah kula hormati Mbak Her ingkang sedaya hormati sedaya warga masyarakat Kaliajir sakukuban Purwonegoro Banjargerem matur nggih panuwun. Lan ingkang sami streaming lantaran Rak FM Purbalingga matur nggih panuwun. Mugi-mugi saged damel rena ing penggalih rena ing manah damel suka mari suka kanthi lantaran wirujeng selamat berkah. Matur nuwun. Kanti ono tetembungan balung jagung ten punggel semanten mawon, ono tetembungan balung jagung ten punggel damar manjung sinupet semanten mawon, mugi-mugi saged damel meranane wonten ing manah damel bunga bahagia.